Ilahing Sekar Bawana Langgeng. Ilahing Sekar Bawana Langgeng. Ilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Duh para luhur kawula, rahayu. Duh para sukma suci rusma luhur, rahayu. Duh sama pelamar begasan, rahayu. Duh nyidang kali dan kang bakso mengkoni candi, rahayu. Bikin pun lakam iyang balap putra dewa, eyang Mahesa Anabra, eyang Aditya Warma, eyang Indra Warma, lan para lur kula pomben kawan dan Gusti rahayu. Niko putra ayah batu para sowan wonten pitelasan penilaian bener-bener luput kula ngakoni bangsa menyemkan kelanipun Gusti dibalipun Gusti pakartipun Gusti supados para lur kula pomben kawula sedaya tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti. Menawi dereng dados sukma suci dipun dados kanugrahan suci. Menawi dereng dados sumulur dados sumulur. Menawi dereng dados sukma sampun kapan kasampun. Ing mriki kawula gadhah krentek ngawontenaken ritual pamalayu Mahesa Anabra. Mugi dados sesarana bangkiting Nusantara. Bangsa Nusantara menika merdeka jiwa raganipun. Ing ajeng kula wonten durung ngerti dados sesarana Sukerta lan Sengkolani bangsa Nusantara menika diluwari dening Gusti yang sukma kaukas kados kawula sak kanca ngluwari manut perkutut menika. Lan ngajeng kula wonten tuwa kagem para lur kula pengen kawula lan ugi sukma klamna sopkasa ugi dasa dados sarana sampeyan kesengan pakasan menika pikatukan kula tambah sampun titiwanci bangsa Nusantara bangkit kados ini merdeka jiwa raga mboten dados jangosipun bangsa liya. Mugi menapa ingkang kawula aturaken tansah pikantuk idipalipun Gusti kanugrahanipun Gusti pangestunipun para purna sedaya. Menapa ingkang kula sedya tansah kasembratan. Menapa ing sampun kadang kala sakanca sangat jinangkung dening Gusti yang sukma pawekas. Menawi wonten raos candala rubeda Sukerta Sengkala menawa kasingkaraken dening Gusti yang sukma pawekas. Ilahing Sekar Bawana Langgeng. Mas Bambang, ya nama sepisan mana ngantos rampung. Udah sirah
ngelingono carita ing nguni kang kocap ing serat papat negeri mojo pahit nalika tuking nguni sang Brawijaya Prabu Pancamya pepanggihan kalian jeung Sunan kali sabda palonaya genggong rencangira Sang Prabu Brawijaya sabda nira arum manis nuntun dateng Punakawan sabda palon paran karti jeneng sun sapuniki wis ngrasuk agama rasul ketah kakang manira melu agama suci kowe becik iki agama kang mulya sabda palon matur sugal yen kawula boten arsi rasuka agama Islam kula menika yekti ratuning tiyang yang Jawi momong marang anak putu sagung kang para nata kang jumaneng tanah Jawi wis dinasti sayekti kula pisahan kelawan paduka sang nata wangsul maring sunyaruri nungkula matur petungna ing benjang sapungkur mami yen wis prapta kang wanci jangkep kang 100 taun Peteng dinten menika kula kantos kang agami Dhamma Buddha kula sebar tanah Jawi sinten ton purun ngayogya yekti kula rusak sami sun sajeken putu kula berkasakan rupi-rupi dereng lega kang ati yen dureng lebur antempur kula damel pratandha
Pratandha temayan mami Hardi Merapi yen wis ricebluk mili lahar Ngidul ngilen Purukina Wanda panger ingkang waris nggih menika medal kula wis nyebar agama budi Merapi janji mami angering jagat satuhu kersane reng jawata sedaya kilir gumanti boten kenging kalumunta kawohan sanget-sangeting sangsara kang tuwa ing tanah Jawi inengkalan tahunira lawon sabta ngewi aji Mami nyabrang kali Prapta tengah-tengahipun taline pacir pandang jerone nglepi jalmi kathah sirna manungsa kaping pralaya bebaya ingkang tumeka warata satanah Jawi ginawe kang paring gesang saking dipun singgahi wit ing donya meniki wonten ing sawasanipun sedaya Prajawata Inairya amertandani jagat iki yati ana akan akarya warna-warna kang bebaya angrusaken tanah Jawi sakum tiyang nambut karya pamedal boten nyekapi priyayi ken beranti Sudagar tuna sadarum wong kritik ora mingsra wong tani ora nyukupi pametune akeh sirna aning wana bumi ilang berkantira amang kathah ingkang ilang dinolong dening sujani pansiksa langkung karana rebut rinebut rasa tetaning janmo yen dalu krimis ken maling yen lino wakatah tetiang ambekan heru hara sakeh janmo rebutan upaya bukti
tange tangangering praja antahan perihing ati katungna prabdek niki pangebluk ingkang linangkung leloro ngambro-ambro waradin sak tanah Jawi dinding sakit sorene sampun praloyo kesandung wahing praloyo kaselak banjir ngemasi hutan barat salah mongso angin kum angregerisi kayu kum brantas sami dinampuhing angino anggun katah rebah amblasa lepen-lepen samyo banjir lamun tinon pangatos samudra peno alun minggahing daratan karya rusak tepis wiring kang tumunung kering kanan kajeng akeh ingkang keli kang tumuwuh apinggir samya kentir trusing laut selaging sami drasta papaletet patut keli kumaludung gemlundung suara miro hardi agung agung samyo guru hara ngeririsi kumleker suara niro lahar wutah kanan kering amble beranglepi ngrajang wono lan besagung manungsa ken brasta kebo sapi samya kusis surna kempang kan wetan monggo uliya Bindu ping 7 sedina karya sisahing sujani sitinipun samya lela rekasakan kang lesi anyeret sagung cani manungsa pating galuro kathah kang nandhang roka warna-warni ingkang sakit awis waras akeh kang prapting pralaya sabda palon nulya muksma sakedhap boten kaeksi wangsul ing jaman limunan langkung jinggung Sri Pati jegrek tanti so angkleng
ing manah langkung gegepun kedung lepatira ngupus kersaning diwati kodratiku sayektitan kena Om Ilahing Sekar Bonolangka. Yo Morojo Joromoyo, Yo Maranini Romoyo, Yo Silopo Polosio, Yo Midoro Rodomio, Yo Midoso Sodomio, Yo Daido Daidoyo, Yo Sioto Toyosio, Yo Sihomo Mohosio. Duh Gusti ingkang kawitangan ingkang pungkasan, Duh Gusti ingkang wenang paring pitah, Duh Gusti ingkang merbanet dados sekaring jagat, Duh Gusti ingkang tansah kesangtan kena ing sirna, Duh Gusti Raja Rajang Bawana, menawi wonten pagebluk niki panjenengan paring nyuwun, menawi wonten pagebluk niki dadosaken luruh, wekdal luwi mugi panjenengan paringi wareg, menawi kirang mugi panjenengan cekapi, menawi wonten kasangsaya mugi panjenengan icali panalangsanipun, menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken lulut, menawi wonten ama mendas candala mugi panjenengan dadosaken welas asih, menawi wonten ama mugi panjenengan icali laranipun. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah, Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda pitating tindak tanduk lan pangucap kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula anggen kala ngawontenaken ritual pamalawi maisa anget. Sampun titiwancinipun mugi bangsa menika, bangsa Nusantara menika bangkit, bangsa Nusantara saged merdeka jiwaraganipun. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing delir kabawana. Wis titiwancini enggal cetakno, daya kudu mulih, utang kudu nyaur, banyine milih kudu balik pananduramuto. Om Ilahing Sekar Bonolangka. Mas Haris, ya mau teriak. Escena itu tadi untuk
berarti yang punya niat pribadi baik orang sama istrinya ya, terus itu nah yang lainnya nanti berdoa. Kan burungnya siapkan. Iya kan pilih 55. Terus minta tolong sama Mas Arif, kalian Mas Joni, berdoanya supaya bangsa ini merdeka jiwa raga. 5 kali ngebur ke burung, doanya bisa berburu. Intinya itu dengan mewakili Indonesia, bangsa Nusantara, buat Indonesia mawar. Si itu mana sih? Itu mau apa? Mengkirim, sih diabah. Enggak apa-apa, tadi ada sisa 1 ya pas tadi 21. Mas Dombang. dengan mewakili bangsa Nusantara berdoa buat bangsa ini merdeka jiwa raga. Nah ini yang ketiga ini. bagaimana kok? Bebas duluan. Terus duluan. Kedua, lain inginkan nanti dimakan lepaskan burung. Mangke saya dapat bung wilayah sekar penelangkeng berdoa. Setelah itu saya lagi home wilayah semuanya baru dilepaskan. Udah berapa Pak De? Ini belum. Jadi kita lagi. Ini doanya apa? Ya terserah kamu itu kayak kemarin katanya punya tiket. Kalau bluenya nih yang mewakili bangsa Nusantara. Coba mana? Tapi ikut berdoa nggak apa-apa. Udah cukup. Cek 3 ini dulu. Nah, ini semuanya berapa? Yang pertama tadi 30 semua. 30. Ini ya, berarti 55 pas 6 orang. Mari kita mulai. Bisa 1. Oke, monggo. Om wilahing sekar bono langgeng. Monggo berdoa. Terserah. Om wilahing sekar bono langgeng. Om wilahing sekar bono langgeng. Monggo. Udah lepas. Lepas. Setengah dia lepas. Lagi. Mohon sehat dulu. Siap. Peace. Marsi tutu ho mangiruhon na biroham. Dah. Ini mana anak?
Doanya cepat. Doanya cepat. Melekatan. Nggih. Biasanya minggu ulam dan sering. Nggih. Kalau biasanya nggih tergantung petunjuk, kadang nggih perkutut, kadang nggih iwak. Ngaboten dekat petunjuk dan bisa lepasnya Nggih. Pun melah. monggo iki malih. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Lepaskan. Dari sana aja Pak. Ya dikasih sana. Cepat nggak cukup gitu. Iya. Karena Dia yang kan punya hajat pribadi. Nah. Hajat itu ya hajat. Senupan. Kalau tadi kan udah didoain terus lepas lagi. Pun, ya boleh pun. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Kedua pas. Udah keberapa nih? Tiga. Nah, Agak tiup. Agak tiup. Oh. Monggo kita ambil lagi. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Wilahing Sekar Bono Langgeng. Lepaskan.
Ini yang kelima. Tadi ini yang kelima terakhir. Ya. Ya. Dia bisa makan nggak? Gak ada rumah makan.